dawuh, Pak. Wah, ngene iki lho. Monggo tesih dibikak nggih, ngantos jam pinten iki? Matur suwun, wah niki. Dawuh Pak, ada requestan? Gak ada? Wah ya kayak gini loh, dongake niki masyarakat niki Bapak paringi berkah barokah ora loka tambah kebak iki. Wel cul rawel gitu loh. Wah gak enak aku. Mbak Elisa. Engko numpak speedboat iso ping pira ya? Ya bola balik. Ini ada fan berat Mbak Elisa yang kepengen nyanyi sama Mbak Elisa. Sinten? Dari Bendahara Ika Pakarti. Oh, Bendahara Ika Pakarti. Iya, Ibu Sri Rohani. Sri nggih. Rawo. Nah, monggo. Bu Sri. Kepanggih lagi Bu Sri. Duduk. Nong. Monggo, saking Ika Pakarti Pak Niji. Monggo sanese. Makmur monggo. Terkesan sama Mbak Elisa ini minyak wangi nih. Tahun 2022 saya melantikkan Ika Pakarti ya. Dia saya undang. Tapi nanti mudah-mudahan ada percil ya. Seluruh pengurus Ika Pakarti mohon untuk naik ke panggung. Pak Lurah, Pak Camat, saya kenalkan Pak Lurah ya. Selamat ulang tahun yang ke-15 Ika Pakarti mengucapkan. Pak Camat, Pak Lurah, ini wayang punyanya Ika Pakarti. Baru dibeli kemarin bulan 2. Ini yang super punya. Terus kita juga punya alat semua ya. Wayangan punya Ika Pakarti juga. Sekarang Gamelan, ada wayang punya Ika Pakarti. nggih. Mbak Lisa. Dalem. Oh, wah. Ini udah ganti, parfumnya udah ganti. Tetap. Parfumnya udah ganti, Bu. Ada Yang salam dulu udah loh. ganti-ganti. Ada salam. Dari kepolisian. Siap. Wis, masuk. Oke, sip. Ya. Jadi Ika Pakarti. Jadi gini, saya minta ya nanti di bulan 10 mau nanggap Mbak Elisa lagi. Karena kita mau musda Ika Pakarti ya. Nanti calonnya itu Pak Jinarto dan teman-teman yang lainnya. Jadi kita pemilihannya ada 4 orang insya Allah. Upama ganti buatan Elisa nonton liyane itu pripun? Enggak, kalau aku sih sama Pak Wahyu tadi kan gini. Dalangnya Pak Wahyu aja, gak apa-apa. Loh. Dalangnya Pak Wahyu nggih. Ya terus Tak DP, Bu. Langsung DP. Iya, semoga nanti bisa terlaksana, Bu. Amin. Bulan 10 ya? Bulan 10. Ya, semoga terlaksana. Ini luar biasa loh, Ika Pakarti merapet lagi gue bilang. Merapat semua di sini. Mungkin ada bisa menyemangati nih biar semakin rukun organisasinya makin ngeremboko, Bu. Jadi gini, Bunda minta ya, karena kita pengurus sudah, saya di Penajam ini notaris PPAT 22 tahun, tapi ngurus Ika Pakarti sudah 16 tahun Pak ya? 16 tahun, jadi ini di daerah Bangun Mulyo itu sebenarnya, di sana itu ada yang namanya mata air. Ya Pak Camat ya, Pak Lurah ya. Nah, tapi saya tadi melihat terakhir Pak Camat tadi ikut goyang-goyang gini tadi terakhir ya. Nah, jadi saya mohon juga kepada Pak Camat, Pak Lurah wayang ini untuk dilestarikan. Itu. Dan juga mungkin satu lagi, ini instruksi Presiden Pak Prabowo, kita itu ada namanya Koperasi Merah Putih. Nah, itu harus membuat. Kebetulan notarisnya saya juga. Gitu ya, itu saja yang bisa kami sampaikan. Selamat ulang tahun yang ke-15, sukses selalu, kita pilih lagi Pak Camat dan Pak Lurah, amin. Tepuk tangan. Wah, Elisa nek karo Bu Sudoni nyekel. Ini kan besti aku, ini teman lama kan. Pak, tapi jangan dibuka ya. Kalau Pak Wahyu bisa
nebak tanggal lahirku, tak kasih hadiah. Nih. Tapi jangan lihat di Google loh ya, nggak boleh loh ya, nggak boleh loh ya. Ayo, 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 angel lagi. Banyu aku ah. Ayo. Angel lagi. Angel. Ya jadi gini, kebetulan Pak Pur ini dia sekretarisnya Ika Pakarti. Pak Lili berhalangan, tapi ketua kita itu Pak Suyanto, ketua kita. Dan yang sebelah sana itu pengurus lama juga, pengurus dan yang pinter nyanyi. Ya saya sekarang serahkan kepada Pak Pur dan. Iya, monggo Pak Samudri. Pak Samudri. Sebelumnya kami mengucapkan selamat berulang tahun Pak Kades. Ini yang ke-15. Mudah-mudahan Banggul Mulyo tetap jaya. Amin. Jaya. Ulang dong biar semua bilang jaya gitu ya. Bangun Mulyo jaya. Lagi. Bangun Mulyo Jaya. Bangun Mulyo Jaya. Amin. Mantap. Kayak gini doa kita bersama. Iya Mbak Elisa. Kan sama-sama. Boleh nanya Mbak Elisa? Semua pasti penasaran nih, pasti penasaran. Dari manakah asalnya kelahiran Mbak Elisa? Udah tahu itu Mbak ya. Ya seko toli-toli tapi lahir Jogja. Tadi mecedel, mecetot meletetot, ngomong Jawanya sama aja. Jadi kita cuman beda yang Jawa lahir di sini, yang sana lahir di Jawa. Jadi kayak gini Bu, tapi luar biasa. Saya senang sekali kalau kayak gini acaranya, termasuk warga Bangunmulyo juga Ika Pakarti itu sangat nyawiji, saling bantu membantu. Ini sayuk rukun luar biasa. Semoga guyub rukun sak lawase. Nggih. Rukun sak lawase. Matur nuwun. Ya, Tungane Mbak Elisa. Lagu napa? Lagunya apa? Niki Pak Samudri nyuwun Gubuk Asmoro. Gubuk asmara. Arep dibawani dhewe iki Mas Wahyu. Nggih. Monggo Pak Samudri. Tintingane Mas. Ya. Nyingkar Tepuk tangan buat Pak Samudri. Ya. Plok plok plok. wiwitane nyingkar nyingkur Bareng jejer Mbak Sil. lingsem yen ke mutan lelampahan kang wuri tresno tulus nadyan neng gubuk asmara Hebat hebat hebat. Oke, ini cara mana nih, seragenan atau Seragenan yo Mas. Alhamdulillah Mas Mili monggo. Mas yo. Kene joget tuh. Seragenan Cok. oke, sambil joget yuk. Yo, joget Bu Sri.
ora bakal lali. Gubuk kae kepak crita wayah wengi nganti kakarino catetan sajroning ati tansah luntur dalam ati aku kowe dadi karo mergo leren ning gubuk asmara. Ika Pakarti. Spesial ulang tahun 15 Desa Bangun Mulia. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak leren neng cagak kepak tulisan warna abang kono kasih sayang jenenge gubuk asmara piye kae kanggo andung tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote ke taman asmara gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kepak crita wayah wengi nganti kakarino catetan sajroning ati tatan luntur saya merati aku kowe dadi karo mergo leren ning gubuk asmara. Matur suwun. Bang Urus Ika Pakarti, mantap semoga sehat selalu. Matur nuwun, Ya. terima kasih Mbak Elisa Oh, doanya. tahu ya, belum Ya. tahu hari lahirku kan. Tanggal Ayo, Biro. tak delok teng banyu aku wau. Coba. Tanggal 10 Oktober, Bu. Gimana Bu? Betul nggak Bu? Ya, Betul. salah. Mbak Elisa, aku kalau tadi ngitung itu kabeh orangnya kan 22 yang di depan. Tapi masih ada uang gue masih di dompet situ kalau mau kasih. Bagaimana Pak? Ini tak KI tapi dibagikan sama Mbak Elisa. Ada 2 juta. Ya, oke, gitu aja. Aku bingung lah Bapak mau ngasihkan nanti. Bulan 10 Oke. tetap Ayu. Ya. Tetap Ayu. Oke. Iya. Apa tuh? Alhamdulillah. Nah, iki dititip Elisa bablas gitu. Wis ngenes aku.
nggak tanya nomor rekening saya toh Bu? Iya. Terima kasih. Matur suwun, ki sagepok lho Pak Dalang, nanti dibagi roto ya, dibagi roto. Oke, matur suwun, sudah Matur yang suwun, beliau. lenggarian Mbak Siap. Elisa. Saya capek keringetan ben lap-lap anu sih. Apa? Ya Keringet. keringetnya wajah di keringet di wajah jenengan. Awake dhewe ya ora dhewe. Iki ana warga saka Bangun Mulya yang punya apa kuwi bakat untuk menjadi seorang bagong. Ya. Ngono. Diaturi tindak panggung nganggo iringan serampat co. Monggo Mas Bagong kula aturi tindak panggung Mas. Selamat dalu Mas Bagong. Nggih sugeng dalu. Wah aku nganti kok wengen iki nek ngenteni dalange ngunggahne aku ku lho. Ya wong arep tak unggahke iki wong weteng wis munjuk sik kok. Wah aku ngene iki tak empet ki mau aku tak demangan ya malah kesuwen nek ngunggahne iki dan munjuk nih. Mas Bagong, Dalem asli dari pundi? pakai nanya. Aku cah sini ya cah kene. Cah kene, Mas. Oh cah kene. Jawane ngendi? Lah iki aku wong Jawa tapi nang ndek Jawa iki pripun ngene iki? Lho piye kok Anu Mas e. nggih. Heeh iki yo nek Jawa ki mong aku ki seneng budaya. Heeh. Nek teko mak pakku ki wong Jawa asline. Bapak Ibu wong Jawa. Heeh, Bapak. Ibu ya ki wong Jawa. Aku ya wong Jawa lho wong aku ya ngomong Jawa. Ah ning jenengan lahir mriki. Ah iya. Yan, Loh, terus masalahmu apa? Oh tidak punya masalah. Lah iya, kayak tadi ini Mbak Eliasa Alaso. Hei. Elisa. Elisa? Jenenge wong ki aja diolah-alih. Elisa? Elisa Orcarus. Alisa Arus Alos. Hei. Elisa Elisa? Orcarus Ostarus Alaso. Alaso. Pertiwi. Hah? Pertiwi burine. Pertiwi. Wong iku mau ning apa nek kae ning panduke ora ana pratiwine lho. Heeh.
Ya apa salahnya Mbak Alisa iki ya wong di toli-toli to. Toli-toline kok ya megok. Ha, toli-toli ya iso Jawa to. Toli-toli. Ya bisa. Ya sing ngono kuwi ya padha aku ya makku Jawa, pakku Jawa ning aku orang lain Jawa ya kang iso Jawa. Jawane ngendi? Jawane kuwi Jawane kita kok piye maksude? Jawamu piye Jawamu? Ibumu ngendi, Mas? Hah? Bapakmu Jawane ngendi? Oh, pakku. Pakku nek tak engko iki jare pakku Jogja. Nyojo. Heeh, pakku Jogja. Sibu. Mbokku anu kuwi mbokane nyong ki wong anu kuwe, wong Cilacap jare lah. Cilacap. Lah iya, Ngapak. lah iya ngapa bleket-aket. Tangga dewek sih. Lah, kok temenan apa? Nyong ya ngapak. Aja kaya kuwe lah, temenan apa? Nyong gombong sih. Oh. Ya ngasuk aku tak bali nang Jawa lah karo anu biyunge nyong kuwe lah. Pinter bahasa ngapak sih. Pada ya sing ngomong. Seneng ya, Mas? Dalam Pentasanan desane dewek. apa kepriwe? Seneng pentasanan desane dewek seneng ya? Ya seneng ya campur kepriwe lah wong kuwe. Campur kepriwe? Lah kowe nyong iki seumur-umur kaya ki nyong bisa kaya ki bebe tunggane nembe bengi ki ya kok. Pisanan? Iya pisanan temenan. Sing dawuhi sapa? Hah? Sing dawuhi sapa? Sing dawe kuwi mau nyong diteror. Diteror ambis sapa? Diteror karo kowe. Sing duwe desane kuwi sing kene sapa kowe? Pak Boy. Pak Boy sapa? Pak Boy ya kowe sing kepala desane kena Pak Boyran lah. Pak Boyran. Lah iya kowe jan. Ya dikumpliti aja mau Pak Boy. Ya Sing meng genari kaya. ya meng keren lah kepriwe sih. Ya ora keren. Lah kaya kowe kaya sinetron kayak Boy. Si numpak motor gede kayak Boy. Wong tuane ora terima primen. Ora terima. Diundangke Pak Boy. Yang bateri terima kok ya. Terima ya Pak ya. Wong ganteng kok Pak Boy kok. Seneng ya Mas? Ya seneng. Ucapkan untuk ulang tahun desa. Ya. Aku kepriwe sih ki ya? Kepriwe primen? Orang ana lawan emang kene yang anu Ya gedebus dewek sih. ngucakapan dingin. Oh iya, heeh. Bubar Mas. ngucakapan lagi nyong golek kanca. Ya jika anu kepriwe ya dadi ngapa deket-deket kayak gitu kok ya. Iyalah. Ya. Anggo desane dhewe. Ya kepada iki spanduknya langka ya? Iya mong nyong iki be jere-jere kok. Oh, heeh. Ya buat Desa Bangun Mulia khususnya yang dipimpin oleh Bapak Boyran yang sudah memasuki usia yang ke-15 tahun. Ya, semoga kedepannya menjadi desa pembangunan yang maju dan sukses ya Pak ya. Dan panjenengan juga beserta perangkatnya memimpin dengan amanah ya Pak. Alhamdulillah. Amin. Karena ada peribahasa dari Bangun Mulia tadi itu ada singkatannya, ada kepanjangannya. Apa? Bangun Mulia apa? Ba. Saya tak ingat nih. Primen Rika lali apa primen? Ya, ora lali. Sengaja. Ya, kelalen. Ya, bapak anu bangga masyarakatnya dipimpin oleh beliau tokoh masyarakat yang secara langsung dipilih oleh warga sini. Oh, gitu. Oh, beliau orang sini, cak ini. Bangga. Lah iya. Warga bangga. Warga bangga, Ngun. kan? Ngun. Ya, mengutamakan pembangunan desa dan kemaslahatan masyarakat supaya desa ini selalu sejahtera. Mul ki mau numpak lotoknya. Lah mul semule. Lah ya. Mul Apa? Heeh. Mulya ki ya mesti wong jenenge sing anu panjangane iki lho. Mul, heeh. Mulakno bengi iki Desa Bangun Mulia yang ke-15 bisa menghadirkan bisa nanggap yang iso nekane panjenengan mriki. Nekake gulu wae ditekaki. Anu ku lho. Mendatangkan. Ya ngono Ya. Mendatangkan. Mendatangkan dirimu. Ora sopan apa-apa ngebagong kok bebas. Bebas. Besti kok ya. Mendatangkan dirimu dan juga bisa mendatangkan dirinya. Mbak aku wedi kleru nek nyebut awakmu. Alah, rasa cedak-cedak. Alah. Arep nyedak wae kok. Alah.
mekmu ki rasa ditongke nggonku. Aku duwe mek dhewe. Apa rumangsamu ki aku kaya Pak Camat mau. Modis ngono. Lah iya kan, kok mau mikir dadak dineke nggonku. Oh ya aku ki dikira kleru nek nyebut jenengmu ki terus dikomplain karo dalange kuwi yo. Oh ya. Dalange rada-rada ya. Sapa jenengku sapa sange artimu? Ah yang ngerti ku ki Elisa ngono wae. Lah ya wis Elisa Ya, Charles ya. Alaso. Ya wis ngono. Bisa mendatangkan artis sinden yang sudah kondang kaloka Kalau Mbak Elisa Elisa Alonso. or Charles Oh Carlos. Alaso. Alaso nah. Hei. Alaso ki nek dirungone camate kono ki ra nganu lho ya. Ya Pak Camat ya. Ya, ya Pak Camat ya. Lah ya. Makanya diperjelas artinya apa begitu. Ya kuwi iso make ana apa ya mbak iku sing anu kok Coba apa sing tanya babarkan. artinya apa Mbak? Alaso Kayak tau enggak? Ah itu enggak. Lasso itu kamu punya aku Eh enggak jorok. punya. Eh. Kamu punya aku enggak punya. Ki sinden nek jujur Aku duwe. Aku kurang duwe. Aku duwe lasso. Aku duwe lasso. Oh, ya. Kuwi makane jenenge lasso. Ya wis lah. Ndong. Ora usah dibahas kuwi. Kalimantan iki. Mas Bagong. Dalem. Mbak Wis mau nang. Mul. Maya mulana kuwi. Kuwi mul sepisan kuwi mau. Terus ya. Mul kepindho ki ya. Heeh. Mugi-mugi desa Bangun Mulya ini mul ya. Mulakno oh ya kemul. Mulakno ki mau iso ngedekakne panjenengan iki mau ya. Heeh. Ya. Ya mula sok nek ulang tahun maneh ki ya nekakne panjenengan maneh. Heeh, karo iki mau ganti apa ora sindene? Ganti no ora. Ganti. Jeneng aku san ora. Lah iya. Mul ya kuwi. Mul kepindho. Mul ketelu ki ya mulakno Pak Kades sok nek anune ki mulakne aku ya dingene maneh ya Pak Kades. Mas Bagong. Arep dalem. Ini Mbak Elisa adalah salah seorang sinden yang coro pembangun lagi Mekrok. lagi mekrok. Itu pengen ngono kae. Heeh. Lagi viral. Ya, nek aku kumbangi ya gelem ngentup aku. Lah wis. Ya ngono. Ayo iki nek tak petung sampean karo Mbak Elisa iki padha ngeyel. Ya, ora mun ngawet. Ora mun ngeyel aku ki karo Alisa ngono ki. Ya hasrat barang aku. Malah Hasrat. curhat. Oh, malah curhat. Alah ngono ya dirimu yang ngono ta asline. Ya tak sampekno to ya. Kita kan sama. Mas Bagong. Dalem. Mang milih. Nah, golek kanca tau 1 2 3 4 sing lambe putih-putih niki. Mang milih salah siji. Pilihane kok terus iki mau ngebuti Mbak Elisa terus kok galuk sing putih-putih iki karepe Mbak piye? Elisa niku kersane istirahat dulu. Oh, ngono. Nanti ada door prize dari Mbak Elisa juga. Oh. Ada pertanyaan 10 pertanyaan untuk 10 orang ya, Mbak? Oh ngono. Nanti satu orang 100.000 dapat hadiah kalau benar Ya menjawabnya. aku tak nekoki Mbak Elisa dhisik ya. Oh, ngono. Heeh. Kanggo mik, Mbak. Kok kemecer men. Oh ayo, lho aku mungkin ngomong hajat Apa ya piye, ngono kuwi. Ngadeg apa linggo? Lah iki mau ngejak Iya. linggo, arep linggo apa nganu, ngene iki lho, tak jagongan bareng Iya. piye. Anu ku Sesuk nonton. ki parfuman. Ngerti orang anu kaya engko kelekan ya ora parfuman. Sik to. Engko ki nek parfuman kok iki mau anu dalange ya bangetan kok ya. Ngopo? Wayahku wis kabeh do munggah ngene iki aku ya terus kuwi sing ngono-ngono kuwi sing tak nggo tuku parfum ya ora dadi ora ati do tuku parfum aku. Oh lah mergane kowe ora diunggah-unggahne kuwi mau, Lah tak iya. kira komanan sing nggo tuku parfum. Heeh. Oh lah ya sesuk nggo tawas wae. Tegele. Ora iki piye arep takon apa? Ya aku tak takon dirimu ki lho. Heeh. Apa? Kesan-kesannya itu loh dirimu datang kemari itu ya apa dalam perjalanan? Kesan apa pesan? Ya kesannya loh. Kesannya, Ya. ya mau wis tak ceritake. Aku tuh tadi malam wayangan. Oh turu aku mau. Tadi Ora sing ado-ado sing cedak-cedak kene wae. Sini. Dirimu. Aku tadi di mandeke ning waru kan. Ora ya. Sing tak takokkan ki kan dirimu nek anu nyebrang kuwi to, laut Ya. apa? Heeh. Heeh. Apa kowe Sing mbok takonke ki kesan sing endi sing spesifik? ya kuwi sing nyebrang laut kuwi. Sing nyebrang laut numpak Heeh. speedboat. Heeh. Apa kowe ora duwe perasaan hawa-hawa nyidam ngono to? Oh, enggak wong aku rong duwe bojo kok kon nyidam sing ngetengi sapa? Hebat. Ngetengi sa. Hah? Ngetengi.
Urung aku ki rong duwe bojo. Ora tegese iki nek biasane iki nek tamu teko wadah kuwi nek nyebrang laut kuwi mesti wek. Wek ngono lho. Oh lah ya beda, aku enggak kayak gitu. Dulu kan udah pernah dipanggil sama Ika Pakarti. Oh ngono. Wah, aku pagi-pagi tuh mbok mumbul bola bali bola. Lho aku kok di mana kok aku kok Kamu tidak nggak ikut dikancan. ya? Kamu nggak ikut? Ya besok bilang sama Bu Sri lah biar diajak. Aku dulu juga udah naik itu, nggak apa-apa. Teges aku nggak mukok-mukok aku. Aman ya? Aman banget. Aman ya. Iya, aku sewangun toh. Kuat kan Ya, aku? ya biasa aja, enggak cengkegas. Lah ya, terus pertanyaannya apa nih? Ya wis mau. Kesan wes. Ya kesane piye iki? Aku seneng mas, jujur. Seneng banget. Seneng. Iya, gembira. Ra. Gembira. Ya jembok ganti-ganti. Iya. Wah, kabeh ngoro kan tuh. Ngelumpuke Ya, ini carane orang-orang dari ini kan bermacam-macam toh. Sing ono sing wong Jawa lahir kene. Wong kene lahir kono. Ya. Ki mau dirimu nglewati kuwi to, nglewati penajam to. Sik aku tak waktune Kok suwe. mubeng ta aku mumet dhewe Sik, aku sik. pertanyaanmu ki arep Kuwi endi? kuwi rokoke dalangku ya cek dawa. Heeh. Kowe mau mesti nglewati kuwi gapura apa kaene yang penajam kuwi ana tulisan Madani, gerbang Madani. Gerbang Madani. Nah, gerbang Madani. Enggak, ya heeh. Heeh. Kuwi tegese ya ana panjangane. Apa? Heeh. Ma apa? kuwi ya apa masyarakate di sininya hidup sejahtera. Wih. Wah iya masyarakat PPU kuwi lho selalu bergembira hidup sejahtera. Bener. Daerahnya itu aman dan damai. Daerahnya aman dan damai tentram sejahtera. Tenan karena masyarakatnya di sini ini majemuk dan Majemuk. juga apa derekmu polikultur. Ya, nih. Sik to. Aku lho aku sepisan iki tak sampai niki mau. Nih apa nih kari dhewe nih? Nih nilai kebudayaan dan adat-adat itu harus Diutamakan, dijunjung tinggi. Karena di sini kita ini hidup di tengah masyarakat yang ada suku di sini. Benar. Semono Apik, lho. Mas. Iki Hebat ya Mbak Elisa. hebat iki iso mudari ngono ora gampang lho, Mas. Ora gampang. Tandani yo ngene iki 150 aku dinyang. Nah, ayo nyanyi iki selak ditunggu lho, Mas. monggo, Nyanyi monggo. milio sinden. Milio sinden. Ya milio. Iki ana pamundutan Mas. Saking Mbah Sitar ngersake lagu Cucak Rawa. Cucak rawa. Oh, Mbah Sitar ini sing mbah reksa mriki lho niku. Nggih wong Sepuhe mriki lho Kula niku. jaman cilik nggih Mbah Sitar niku. Oh, ngoten. Nggih, Mbah. Piyantone wonten mriki? Sehat-sehat nggih Mbah. Waduh, iki mesti gara-gara aku iki kesuwenekku. Nekku nyocot aku iki mesti. Monggo Mang milih Mas. Hah? Mas Bagong niki. Oh, nggih. Cucak Rawa Mang pilih sing pundi? Ya. Mbak Aku- Elisa kersane ngaso riyen. Aku ya panggil iki. Lho, biasane Madalang kae nggawa kae sapa sing sinden sing sok apa kae sing buruantakane sapa to kae? Apa? Hah? Nah, pas sinden wis Mangga. timbang kae ra ono ya mbok kuwi lho, anu pulpenmu mbok buang sik, Nduk. Asik kene, Nduk. Mang milih sing pundi? Aku ya jelas sing anu kok, wis paham. Mas sing endi, Mas? Mana dia? Pilihanku ya. Ayo. Loh, Mbak Lisa ya pinter wis kene. Nong. Wes kapungkur Hatiku kang kuwar makan angklung supringku mawar kang kuning kantak batik ning pinggir langkah dadi sarana tandane boyo mangkene rasane kang lagi Tanjurane marem bangsa kami tentrem muga-muga terus krembaka sateruse Mas Bagong. Dalam ana iki Apa kaya cek aku tak ngelirik kok sinden ngamukan iki mbok buang ya apa mambu apa piye to?
Hah? Apa najis apa piye kok diguang ngene iki? Ora tak tambahi Mas, iki mau diunjuk ning ngene lho Mas. Nih. Mas Bagong iki pinter milih sinden kok. Wah. Cah kene kok. Welok tenan. Oh, kenalan sik we, sapa we? Ora usah suwi-suwi. Siapa namanya, Mas? Namaku, Ya, nama panjang apa pendek? pendek aja. Gong. Oh, ya sudah. Kok sing dawa takokke ya, dia. Sing dawa. Sing dawa ya engko nek wis mulih. Mas Bagong, Dalem. Mbak Diah. Oh, Mbak Dia. Menika wonten pamundhut saking panjenengane Mbah Sitar ngersake lagu Cucak Rawa, Mas Bagong. Tidak rawo. Mbak Diah le nembang, Nggih. Mas Bagong le joget. Nggih, Ah, diaturi. Ora diaturi kuwalat engko. ah, nggih. Ayo sing Simbah Bang. pun sepuh nek kon joget Ya iya. mesake, Mas. Sampun, Cok? Monggo. Cucak Rawa dados, Cok. Dados. Ku coba melempar manggis. Lempar manggis. Manggis ku lempar, janda ku dapat. Ku coba melamar gadis. Gadis ku lamar, janda ku dapat. Zamane Zaman edan. wong tuwa rapi perawan. Api perawan. Amane yen wengi nangis wae. Nangis wae. Amarga wedi karo manuke. Lo. Manuke cucak rawa. Cucak rawa. Cucak rawa dawa buntute. Dawa buntute. Buntute sing akeh wulune. Ha-ah. Yen digoyang sen aduh enake. Lo. Ayo Mas. Gak bahaya ta? Ayo ya Mas. Ku coba melempar manggis. Lempar manggis. Manggis ku lempar, janda ku dapat. Lo. Ku coba melamar gadis. Gadis ku lamar, janda ku dapat. Zaman Zaman edan. wong tua rapi perawan. Api perawan. Ramane yen bengi nangis wae. Nangis wae. Amarga wedi
wong tua kok rabi perawan awate yen wangi nangis wae awati karo manuke Matur sembah matur nuwun. sembah nuwun Inggih, Wah. Jan kaya tumbuh leh tutup sing sindane gedhe Mas Bagong ya. Wah. Lagu penuh makna iki mau. Bisa tak sili setagen. Inggih, wah. Jan piyayi kaya ngene iki nggambarke nek piyayi bloko, sampean aku ngerti sampean iki wonge jujur. Wah tenan aku jujur ya. Aku ngerti saka sandang penganggone wong bloko wong jujur. Jujur kacang ijo. Hebat, hebat. Apa sing Kok Mbok panjang dari sandangku ya apa? Jenengan seneng seni iki sebabnya apa, Mas? sebabnya apa? Heeh. Aku takon. Lah iya. Aku takon kowe. Sebabnya ya seneng. Sebabnya seneng lah iya. Lah iya. Seneng iki mergo apa? Ya kabeh ya mesti iki ya iso ketemu dulur ngene iki. Kabeh to ngene iki. Heeh. Heeh ya ketemu Mbak Elisa. Ah, Tapi ya wis ora nganu kok. Aku nek ora kok kosek. enggak aku sik Kosek, aja ngeyel. ora Kowe kok kabeh iki seneng seduluran. Aku ki seneng iso ketemu duluran. Heeh. Kosek tak takoni. Tap. Kowe kok Ya ya ya. iki ya. kali katokmu terus kok suwe apa katokmu? Anu. Lorot Mas. Mbah kok ya. Dalange kok ya roh ae ya. Kayake kok ya basrat ngono lho ya. Modalmu. Apa ya ora duwe ta ya? Piye ditegesne iki mang. Ora aku gur takon katokmu tok. Wis ora teges-tegesan aku. Ora, aku mau jadi senenge aku ki seneng golek seduluran. Wis kuwi titik. Ora butuh bayaran. Hah? Ora aku golek dulur ku ya sing pertama ki duluran. Kosek, aku takon ora golek bayaran. Ya dulur sing iso apa? ya sing iso anu kuwi mau kok. Sing utama kuwi ya. Udelmu, Mas. Aset lho iki. Wah, kaya barang antik. Aset lho iki. Aku nek orang ngene iki ora disambung Bagong kok ya. Heeh. Monggo. Ya. Iya, wah menika kathah le ngersake lagu-lagu. Kuwi kertas to. Niki enten sing ngersake anu Sambung Panci Dalu Mbak Elisa, nggih, mangke kula aturaken, nggih. Lajeng enten sing ngersake, sik. Wah, kan. Apa iki mau? Nganti lali aku. Sesideman. Oh nggih, Sesideman. Monggo. Nggih, sing Mbak Ari, monggo Mbak Ari. Nong neng. Monggo Mbak Ari jumeneng kalih Mas Bagong. Kowe Bagong sapa jenengmu sapa to? Bagong Sujarwo. Iki Dalaso. Kowe iki munggah panggung ki kok lungguh kono ki ngopo? Ngopo? Kenalan. Jadi tangan jenengku Bagong Aliando. Wah, Bagong Aliando. Mandane kok tabugong Aliando. Kandhane ya. Tekok iki lho kameramane iki ya, Mas ya. Aliando ki poloke ora coklat ngono kuwi. Wah. Iki tak kulino ndodos kan kene. Nong. Monggo, Mbak Ari jumeneng riyen nggo. Buta galak. jika nanda kunjung kulitan jah ngadep bali maneh buka paling selone iki bulan nopo tansah ngoburan kang lene lemong kuwi sing marah-marahi lemong kuwi
ngedok ngedok bagonge lunggone prak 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 banjur ana sing mekrok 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 Lah wong katoke mlotrok. mekrok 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 Nah, apa nah aku tak anu buntut eta. Bokonge ampun kerok mesti. Ngene iki lho. Dadi Bagong ki nek apa? 5 tahun sepisan baru ditanggap yang ngene iki. Ora kober, ora merkober. Gosek. Ora iso duwe prangkasan iki. Lho aku nek ora zamane Pak Kades iki ya aku ora iso munggah panggung iki ya. Nggih Pak Kades? Heeh. Muga kuwi Pak Kades kuwi ya wonge dewek. Kepriwe Pak Kades? Wonge dewek, Mbok? Lah iya. Dadi wonge dewek kuwi ngerti nyonge mengkene. Dadi kuwi anak batir sing bisa kaya kiye ya diunggah ning panggung kaya Pak Kades. Matur sembah nuwun Pak Kades. Ya moga-moga ngesuk meng jenengan dapat maning nyong dijeluk maning mengkene. Oke. Ya kaya kuwi. Lah, Wes. Nggih, monggo. Pokoke mawon. Wiwitane ya. Nah, iki bagonge iki. sik. Aku wis kandha karo dalange. Nggih. Pak Dalang, Dalem. kupingmu ki krungu ora? Wah krungu no. Ora, iki mau aku nak sandang karo sampean. Nggih. Aku nek hal-hal seperti ini kan saya tidak berbobot. Ya toh? Nah terus? Ya kudune ya dirimu sudah bisa membicarakan hal tadi seperti ini. Dadi nek hal-hal sing koyo ngene aja mbok maju aku tak linggo sik. Tak benakne katok. Ora usah dibenake, aku seneng lek melorot ngono kuwi. Mana? Wes ta. Wah, kuwi aku modele kaya seneng omah to. Heeh. Awak ning omah ki ya ngono kuwi, kan tak tunduk ngene ora usah dianu, Pak. Wis ngono wae, aku cinta kok. Lho be. Nggih, pokoke jenengan anteng ten mriku mawon mboten sah dibenerke. Kok lek melorot tambah tak pelorot. Ya, Nggih. nek aku ki perkara anteng ya anteng. Heeh, dengkulku lho sing rada ngene-ngene iki. Lah ngopo Dian? Ya, mbah ki ya mana sinyale kok ya. Monggo Bari, wiwitane. Wiwitane anderek sang peke. Ndang muduna sik. Unjukno katokmu, Gong. Gong, unjukno katokmu sik, Gong. Muduna sik, timbang plotrok. Wong gunamu ukirane ya elek. Jane sing dikomplainku apa aku to ya? Aku kira butuh celana, ora butuh kathok, sing penting jero kusuk. Lah iya kok kaya gitu. Bagus kang ngolah budaya. Sowan menyang kutha Aja ngono ta ya. Sawan menyang kutha gedhe. Bendara terus kayungyan. Ning kang saking ukir. suara kurang permana ning wasesang ngungrum marang bendara tiah sulestya pijer ngincangake alis terus tresno sasi deman.
Duduk ke. Kok saya melorot ya? Nenoi. Ya. Luweh becik patenana timbang pepisahan. Yang kang selestia tak rewangi samudana marang kula warga garwalan praputra. Liwat kincanging alesmu kekuasaan glanda rasane hatiku nadyan wasung serius aku isih mampu ngelateni solammu. Mangka kowe bocah gunung senadyan bocah gunung ketukan nyerimpung. Siwa ragaku kok kurang kahormatan memperong rupuk ngarepi injo. Hai. Urip ana kutha gedhe gawe tak tukake masa isine gawe apa wae senadyan sesideman mesti kasbatan. Ayo, Bagong joget ya. Oh, ah, oh. Luweh becik patenana timbang pepisahan. Pridyang selestia tak rewangi sasebatan. Terima kasih Mbak Ari. Ya wis ngaturke pamundhut sesideman. Iya Mak iki pamunyuwun saka panitia Mbak Elisa diaturi jumeneng meneh. Diaturi jumeneng ayo. Lesung jumenglung. Suwi bali balan lasung menggung madakara mangungkung lumantan kita bisa srene mati santok tok tek tok tok tek tok tok tek tok tek tok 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 tek tok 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 tek tok tek tok. Mbak, Ya dawa mak cange yu limbo. jebule saya bengi malah saya akeh pamundutan kok Mbak. Wah, langgih ngaten niku. Niki Mumpung kepanggih. mergo saka kapange kangene kali jenengan. Kapang Kapang kangen. Ya.
saka kangen kali jenengan iki Ya. padha ngersake lagu. Nggih. Nggih. Napa wonten pamundutan napa Mak Cange? Wonten pangundutan napa niku wau? Sambung wanci dalu, Mbak. Sambung wanci dalu. Nggih. Nggih. Ngangge bawa. Nggih, Nggih. kira-kira saya 10 lagu meneh. Aja. Lakonku ra tutup iki, Gong. Tekan iso. Menika saking kanan jalan menika wonten rombongan saking Petung. Oh, saking Petung nggih, Nggih. siap. Menika Mbak Bulu, Bulu Mbak Petung. Bulu. Mbak Siap. Bulu. Mbak Bulu, Nggih. makasih yang di sana juga masih setia banyak yang menemani. Nggih, dari Longikis Kabupaten Pasir juga rawuh, Mbak. Matur suwun rawuhipun, Nggih. jauh-jauh merapat di Bangunmulya. Nggih niki mbok aku lho, wah aku. Dari jauh apa? Pundi jawane pundi? Etane Jogja saking Solo. Weh. Sukoharjo. Nggih niki komplit Jawane macem-macem. Nggih. Nggih. Nika Mas Mancung ya, wonten. Mas Meduk CS, Nyili CS mungkin nggih ngersake lagu. Oh, siap. Mas Togok CS. Oh. Oke. Napa Oh, dulu nggih. nih? Mangke mapak sinden. Menika napa niku? Sambung aja dulu. Sambung aja dulu. Ya, langsung Neng- celo aja apa? Dikersake bawa kok, Mbak. Menika, Mbak. Weh, dari bawah. Nggih. Wah, kadung tresno yorung. Pun gak dilupakke napa lise nggih. Kadung tresno niku nek cara Solo niku sakniki gangsal atus, Pak. Enggak dewe. Mbak Elisa terus nanti ada Doorpress itu Doorpress dari mana, Mbak? Dari Sabita, nah itu apa namanya bumbu dapur sama untuk premix untuk bikin bakso. Oh gitu. Ya, kan aku jadi brand ambasadornya Sabita. Nah nanti biasanya ikutan kalau saya ikut wayang gitu, nanti nitip terus sama kasih pertanyaan buat acara terutama kalau acara bersih desa atau acara ulang tahun desa. Nanti yang bisa jawab pertanyaan tentang wayang, nopo tentang bumbu niku saged dapat uang 100.000. Untuk berapa orang, Mbak? 10 10 orang. nanti. Nanti gara-gara dikasih. Gara-gara ya, yang Siap. masih bertahan ya. Nggih. Siap. Mangga bawa sambung panci dalu. Lali-lali. Senadyan to tangkep bumi langit Dandang kula lek suling, Mak. prasetyanku tan kinggangsa rikma lani mas kang gregetake. Mbak Elisa, Apa? nuwun sewu ada pertanyaan pribadi dereng kromo nggih, Mbak. Derek. Belum menikah. Belum. Nah, sekarang upama lho iki. Apa-apa? Upama kowe iki wis rabi. Upama seliramu Sekar Melati. Ora kuwi lagu. Oh. Upama kowe wis rabi. Ah. Terus kowe nek ngundang bojomu apa? Aku ngundang bojomu. Pengenmu nek upama kowe mencintai seseorang ngono lho. Nek wis Apa ya? lakon rabi kowe ngundang bojomu apa? Ayah apa? Ma, Apa? bebek. Mah tukang neleng. Apa? Kok tukang nelek sih? Apa pengenmu? Apa ya? Nggih kan emas gitu Mas. kan. Iya, Dek. Mah aku ora wong. Bulane njeglongke aku ora. Mung pengen to ceritane ket mau. Malam ini Elisa punya saya. Jalange kaya ingin-ingin terus. Ora. Mangga. Kandaking panggrahita angel nggonku Mbak Elisa menika kejaba sinden nggih
dalang putri darang ampuh. Ya ora pati yo ampuh lah, setetek-setetek iso. Heh. Apa? Sing genah setitik. Setetek. Heeh. Sa. Ya. Upama kowe dadi mayang. Upama terus. Ora, nek Apa? kowe pas mayang ngono sebagai dalang perempuan ki anu apa? Kendalanya apa? Oh, dari dalang wedok ya. Hmm. Ya susahnya tuh kalau penontonnya itu loh, Mas. Kalau cowok kan gini ceto ya, penontonnya neng buri kan. Corone kita hadap sana tapi penonton di belakangnya. Kalau aku yang dalang tuh enggak. Lah kok iso? Penonton tuh pindah ke belakang kelir kabeh. Lah kok iso? Lampuh takono penontonnya. Ardo ngopo kok neng buri kelir gitu. Burung cah cili-cili itu ya. Sukanya kalau ini kan biasanya di Jawa tuh ada sajen kan di depan itu. Nah itu sukanya kalau cah cili ketoknya kok ya arep jupo-jupo sajen tapi jane ya empuh makanya sikilku sok ngene-ngene gitu loh. Jangan gitu. Oh gitu. Kendalanya itu. Kendalanya itu selain itu juga sabetan. Nek sabetan ngopo? Kalau sabetan cewek itu susah, Mas. Lah kenapa susah? Ada yang menghalangi. Kalau sabetan kan gini kan, ada yang menghalangi. Jadi nggak bisa los gitu. Tapi nek ngeprak gitu banter wong wedok ya. Oh, nek ngeprak cetro banter wong wedok. Ora nek ganjelane wae. Nggak ada yang halang-halangi. Gawa speaker. Ya lucu iki. Yen rino banget nglang kora ganti sambung kumong wanci ratri karya usada kapang. Karya Ki Haji Sukron Suwondo. Monggo sambung panci dalu, Mbah. Sing gedhe bang Brahma Kang Mas bebujanku sejantong hatiku sambung kumong wanci dalu ngrupita Bong-bong ini, Mas. Ore
Minang. Aturi sisan Mbak, ngersake lagu nopo? Oke, ngersake apa Mas? Saking Mbak Bulu, saking Petung. Ada lagu yang di mana? Tajir Mulya. Iki pesami rawuh. Mapak sinden tiba ning 8-8. Wah, iki angel iki, angel iki. Angel iki. Neno. Ah, barang napa? Anu Mbak, barang apa bem? Mapak sinden. Belum belajar. Kalau ini aku Oke. belum belajar. Nanti bisa sama sinden yang lain ya. Nggih. Oke. Mapak sinden, lenggase Mbak Elisa. Moga-moga. Mangke gilirane sinden sanese. Monggo Mbak Mala kali Mbak Darmi. Nenong. Simpang 5 riak. Lapangan Pancasila, Semarang Lumajang, Pranyaga serbaguna, suasana raya gede ati, Monggo Mbak Mala. Jawa Tengah, jero kutha tekan desa lan desa, sing dina tinulya, sirah lima biguna, upacara keperluan umum, simpang 5 riak putusan. Mbak Cangi, Nggih, Mbak. ora munggah mimisen pokoknya. Delok Lang, ora munggah bose mimisen. Wah, Ki mau jarene Ana Mas Legowo. mapak sinden piro-piro jarene? 500. Ih, Ana Mas Nyili, ana Mas Medu, ana Lang, Mas Lang, Tok. 500 lho Lang. Nah. Jen pokoknya. Anje. Ayo, kudu. Lang, kudu. Ayo. Dadek nih pokoknya jen. Nah, mapak sinden terus nyang 8-8. Nyang 8-8 nggih. Monggo. Manjamen sapa njaluk sepot iki? Manjamen mangga. Dianu dhewe. Ayo yo. Monggo Mas Legowo. Dangko. Sakjane jarene nerokne lek joget. Yuk. Yo. Padalang kan pokoke deloki lho. Males aku. Deglok. Males aku Lang. Itu solo ya, dosa lho karo mbokmu kaya ngono. Ayo deh. Mbak Yusinden nopo bareng kula taken lan iki jalangane pinten anggen malam pitu sapar nopo tasih lodang menawi lodang ayo kula baden halang saged mawon Mas wong kula nabe longgar wulan iki jalangan boten bladeken nanging pripun Mas mangke kula mangkate dipun papak napa kula budal dhewe ayo yuk Mas Ampun
mogok dalan pun kuatir nadyan tiang gemyongan kula niki boten nate sembranan mangke riyen Mas ampun lali panjere pira-pira watonana daline ayo deh pun kuwatir Mbak pinten to bayarane sing penting bisa aku mapak sindene Monggo, Malik Sidro. Wolu-wolu. Monggo Mas Meduk, Mas Cili nek badhe joget. Monggo Mas Peduk, Mas Nyili. Mas to monggo. Nong. Monggo Pak, jenengan Pak. Mangke sing dereng diaturke nggen goro-goro. Mbak Imun monggo. Mas Eko monggo. Jenengan mboten nyuwun. Monggo, Mas. Nggih, monggo. Wolu-wolu, Mas. Monggo Mas. Mas Peduk. Timbangane kok. Kang Nyili, Kang Meduk. Saruju bersatu. Monggo. Oke. Mas Nganjuk Nyili. ngono lho. ngulon apa setyane kelakon ngono ja ngono sing manis sing cilik dhewe neng lemrano arewangi orerang paduh nesola elia Gegedek walu-walu dasar sigrayen katulu sing sayo sing rukun nyata endah terus barom swara arum Pancet nyata panabuhe notwi rama saya cetha ayo kanca suka terus gembira Lakal lintange pajarino Pratondo Jomodon ling surya Sumilak sorote Amadangi jagat Terus barum swara harum Nang wadon daya wiji ngastete sayo saipto kapti madhep-madhep jroning ati mrih tentrem sesami janur gunung guguranku der penola Apa meneh, Ibuke?
saji seswa saji seswara ne basa nawala gandes luwes wiragane bingung nadyan lampung nadyan lampung nadyan lampung tanpa ukara tansah lewat hatiku kayung yung seragamu saya nambahi bangun tansah lamis lancir kuning pramuka latiku dadi komeng bersama setitik aku wis terima kata takkan ketomba kangen puri no wengi tansah lewong atiku tak bisa lali Tan samara pamoring suksma